Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ikhwan akhwat jamaah kakung putri ingkang kula hormati lan kula mulyakaken. Puji syukur moga kita panjataken dhateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi syukur bilisan sareng-sareng mas kalimatut tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salam shalawat mugi tansah konjuk dhateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sameneika wulan Syawal tegesipun nembe kemawon rampung nindakaken siam wonten ing wulan Ramadan. Dosa kula li panjenengan insyaallah sampun dipangapura karo Gusti Allah. Amin. Ning dungsane menungsa padha dene menungsa nek dereng sami silaturahim, dereng saling menghalalkan niku Gusti Allah mboten badhe paring pangapura. Ngaten nggih. Wingi sampun halal bihalal nggih. Sampun sami Idul Fitri, sampun sami silaturahim, sampun saling memaafkan dan dimaafkan. Ngaten nggih? Nggih, alhamdulillah. Ani kantun wulan Syawal tegesipun wulan peningkatan. Wulan peningkatan men aja gawe dosa meneh niku ditingkataken amalane menungso karo menungso. Hasbul minanas hablu minanas, hubungannya menungso karo menungso ditingkataken. Kula mboten ajeng bahas hubungannya menungso karo Gusti Allah niku amaliyah ingkang dipun tingkataken panjenengan dhateng arsa dalem Allah. Niki sing ajeng kula bahas hubungannya menungso karo menungso monggo ditingkataken. Guru kita sampun berwasiat niki pas banget. Sing pertama, wong niku ojo sok neliti kehidupannya orang lain. Wong sing tukang neliti uripe wong liya, insyaallah ora kober neliti uripe dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Sing biasa neliti uripe wong liya ora bakal bisa neliti awake dhewe. Mulane wonten unen-unen. Gitu. Maca wong liya ku luwih gampang ning abot maca awake dhewe. Membaca Al-Qur'an itu mudah, tapi membaca diri kita sendiri lebih sulit. Nggih napa mboten? Wong nek tukang neliti uripe wong liya niku uripe akeh keblinger. Contoh, gitu. Tanggane ketekan tamu nganggo sedan, kamu kok wong biasa-biasa wae. Gitu. Tanggane maca-maca, gak ono tamu nggo sedan, nganggo dasi barang sing numpak. Alah. Leneliti paling-paling kayak petugas bank arek nagih utang. Leneliti kaya niku. Jebulane let seminggu dikabari karo kancane, yu riko ngerti ora? Kae sing wingi tekonane si A, kae ternyata ora nagih utang. Kae arep ngelamar anake, kae pemborong kae yu. Apa yang terjadi? Semaput. Semaput mergo neliti ora bener karo telitiane dhewe. Krungu pemborong arep ngelamar anake semaput. Ngoten nggih. Gowo ning rumah sakit tak semaput. Ora sadar seminggu. Begitu sadar, kelingan rada capet-capet
Diomongi meneh karo tanggane, "Yu, nek ngerti pura, kae tanggamu kae sing dilamar pemborong, sesuk le ijaban arep ning tanah suci, arep dijai umroh kabeh." Kejut-kejut langsung mati. Kejut-kejut langsung mati. Niku mergo napa? Uripe tukang neliti-neliti uripe wong liya, ora kok berneliti awake dhewe. Cocok napa mboten? Ajaran kita luar biasa. Sing nomor loro, wong kuwi aja gampang nyalahke wong liya. Wong kuwi anggere gampang nyalahke wong liya, wis ning endi wae wong kuwi tukang nyalahke. Mergo rumangsa bener. Wong nyalahke niku ora mergo rumangsa bener. Wong liya dianggap luput. Coba. Wong rumah tangga, bapak karo ibu, suami istri, sing lanang gampang nyalahke sing wedok semono uga gampang nyalahke wong lanang. Bubar rumah tanggane. Nggih napa mboten? Urusan anak salahke wong wedok, urusan ekonomi sing wedok boros, maido. Gawean maido kuwi paling gampang ya kuwi gawean nyalahke wong liya. Bubar rumah tanggane Pak Bu. Teng desa Pak Lurah nyalahke karo BPD-ne, BPD nyalahke perangkate nyalahke wargane nyalahke lurahke. Ora tau tentrem desane ra iso mbangun sing kaya niku. Nggih napa mboten? Munggah maneh negara, jajal presidene nyalahke wakil presidene nyalahke DPR, MPR ki nyalahke para mentrine nyalahke masyarakat ora kongandani. Wah, bubar negarane. Artine sing paling apik sadurunge nyalahke wong liya, teliti nang awakmu dhewe, salahno awakmu dhewe. Niku sing nomor loro. Sing nomor telu, berupaya di dalam bergaul dengan sesama, kita selalu berbuat baik, gawe apik karo sepadha-padha. Apa meneh kok gawe apik karo menungsa? Mbah Maimun Jubair niku nate kula mireng ngendikaaken, bisa uga kowe nulung kuthuk anak pitik cilik sing ketinggal babone, panjenengan demek digandhengke meneh ditutke mbokne, kuwi jalaran iso mlebu swarga mergo nulung anak pitik. Mulane wong kuwi nek iso selalu berupaya berbuat baik terhadap sesama, terutama kepada sesama kita manusia, kepada lingkungan, kepada binatang pun kita diharapkan untuk bisa berbuat baik. Sing nomor 4. Nah, nomor 4. Rikala kowe digawe apik wong, berupayalah membalas dengan lebih baik. Tak baleni, rikala kowe digawe apik karo wong, apik kuwi balesen nganggo sing luwih apik. Kuwi nek bisa lan mampu. Ora kudu perkara gedhe, sampean bar dikado apa jenenge sepeda motor ya sik kudu balas luwih apik, ngado mobil. Mboten kaya niku. Contoh sing ringan gampang wae. Rikala ana bocah cilik takon karo awake dhewe, "Nun sewu nggih umpamane, Pak, badhe tindak pundi?" Otole takon ora basa sepadha-padha. Kaya kula Pak Lurah. Begitu lewat ditakoni, "Pak, arep ngendi?" Dia berbuat baik dengan saya wong takon. Kula le bales tak basani, berarti saya membalas lebih baik. Kula badhe teng peken panjenengan badhe tindak pundi? Niki tegese rikala digawe apik, gawenan apik kuwi dengan kebaikan. Ora usah berpikir sing gede-gede, dimulai dari yang kecil-kecil. Rikala kula ora dibasani karo warga saya sebagai kepala desa, yo wargaku tak basani, apa derajatku mudhun? Apa rikala wong tua basa karo cah cilik yo derajate mudhun? Harga dirinya turun. Tidak, Pak. Ini adalah ajaran Nabi. Rikala digawe apik, walesan keapian kuwi luwih apik. Dari hal yang kecil-kecil saja. Nggak usah berpikir yang besar-besar. Yang kecil itu, amal yang kecil itu subhanallah jangan disepelekan. Tak baleni kaya Mbah Maimun wau. Meng nulung kuthuk ya ta, digandhengi karo ditututke karo babone, iso njalari mlebu warga. Apa meneh gawe apik marang sepadha-padha.
dirasakan. Leres napa mboten? Sing nomor 5 terakhir. Iki sing paling abot. Jenengan kok iso nglakoni iki, insyaallah mlebu swarga karo Kanjeng Nabi. Tak balen jenengan iso nglakoni iki, insyaallah panjenengan bisa mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi. Napa niku? Amalan napa? Rikala didolimi wong, rikala difitnah wong, rikala diwadani wong, rikala dibuli wong, dijahati karo wong, niku panjenengan walesen kedoliman itu dengan kebaikan. Saged mboten? Rikala panjenengan dunek-unekke ya diwadani karo tanggane, panjenengan bali ndemok lincir terus disembelih, diopor. Iki lho yu, mau elek-elek nyong tak wales nganggo opor lincir. Iso apa ora? Saged mboten? Jenengan kok iso? Insyaallah mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi. Pun ngoten mawon pengajian kula teng dinten niki ora sah dawa-dawa, kula buka mbok wonten ingkang badhe mundhut pirsa, kula persilakan. Belah kutang terus terang. Belah kutang terus terang nggih. Uripku nang donya lakon Allah mau 5 wis tak lakoni ning sithik-sithik. Terus ngibadahku kadang salat, kadang ora. Oh nggih. Nah, terus sok nak mati aku iso nang swarga ora. Nggih. Ah, aku arep mertobat. Tobatku iso ketampa ora. Oh. Sampun, Pak. Ngono ge takonku. Nggih. Nggih. Sampun niki dimirengke nggih. Niki kula takon.